Wahai pemirsa, cari ini nggak semua laki-laki itu begitu, Mbak. Iya, aku paham. Aku paham tak semua laki-laki itu mau kondo. Ora sing bocah saka Malang Selatan iki kok daerah Ndonomulyo Sidorejo apa Sido ngendi ya? Apa Sidono. Jebule kowe iki tanggane kancaku nang kene. Kancaku nang kene iki eruh omahmu dan eruh tentang keluargamu. Ferguso. Kowe arep ngomong apa neh? Eh? Ciri-ciri modus ya to, Kang Ijli nyamperi TKW iki permodusan TKW iki wis suwi terjadi. Iki terulang kembali dan akeh cowok-cowok mau kondo ya to. Modal nglocoti veli ngene, duduhne kelamine ya to. Arep nggih moroti mbak-mbak TKW. Lah lek TKW ne kaya sainem iku, malah canggih delok-delokane kowe ngetokne kelamin akeh sing wis ngerti lho iki. Oke sing wis ngerti karena apa? Semua orang tanya di inbox. Wis ngerti oke. Akeh sing wis ngerti ya sepurane ya. Silahkan inboxen saja, nggak masalah. Nyapa ngomong velimo iku. Uang ini tanggomu gitu, ya ora nyangka ya dek iki dudan-dudan mungkin bangga lagi saya ya to wis ora kelaminmu mau celok-celok bahkan ya saenggon-enggon iki diduduh-duduhne ben piye ben wong seneng sing enek kowe jadi penikmat saja bar ngono wong ki wis gak gelem kowe iki tinggi cerot-cerotan mbak-mbak TKW cuk ya. Kowe iki nggih cerot-cerotan para TKW kesepian, para janda-janda kesepian. Gak izin ta raimu? Gak izin ta? Wong tinggi cerot-cerotan yo. Kowe kok gak izin? Sing enek ndi TKW ini sing mau jak nikah, ora gelem. Ndi sing enek mau poroti kono kok pulsa 200.000. Mana ada yang mau? Ndak ada yang mau. Iki kowe seumpama tak up, mungkin uang akeh sing speak up, mungkin enek sing jadi korban rayuanmu, mungkin akan ngomong gitu loh. Sangke bae kowe aku cek mesakne wong tuamu ya. Wong tuamu wis lah reto, wis lah susah ya. Itu aku masih punya hati nurani ya. Lek bagi saya ini itu pericilikan perkentuan tok. Jadi ndak enek koyo to ingin menjatuhkan orang lain ya, nggak ada. Terkecuali kue nantang-nantang aku seperti di WA-mu, iki saya tak simpen kue saya tak simpen kue. Lo sekali kue nggawe aku murka, ya tak gawe ontran-ontran tak bubut sampai teko oyot-oyotmu kue. Aku bukan ngancem-ngancem, enggak. Kue kan sing nabuh genderang perang nang aku. Suka-suka aku bacot itu saya ada buktinya. Nek saya ini mau nek buktinya gak enek, saya ini bacot ngono kuwi. Lah kowe moro-moro udo ya to. Moro-moro udo duduhne kelamin, yo tak rekam to. Aku ra njaluk, aku nggak pengen. Moro-moro mau duduhne saja. Moro-moro mau klocot-klocot saja. Lah sing karepe sapa? Karepmu dhewe to. Lucu lek saya iki membahas tentang peristrikan perkuntulan iki memang untuk edukasi bagi uang sing membutuhkan hiburan, bagi uang sing lemah syahwat, sing bagi uang sing gairahe kendor. Lek kalian sing wong munafik ngaliyo mikiro tentang negara ae apa mikiro tentang perang ben tambah budek uripmu. Kowe iki wong cilik, wong goblok. Hiburane wong cilik apa? Ya ngiclik. Hiburane wong cilik apa? Santai-santai ngopi udutan ngobrol karo kancane. Kowe duduk wong politik. Kowe arepe korupsi ora ngerti dalane, Mending ngiclik, mending mesum. Tapi ojo sampai melanggar hukum. Ojo sampai nyabuli bojone kancamu. Ojo sampai nyabuli bocah cilik. Tuh kabeh angger-angger mok cabuli wis ngono ae belok koclok
salam yo bocah sing kok Malang Selatan makane otak dipake.